Maturnuwun para pamirsa panjenengan tasih menunggal wonten ing pawartos basa Jawi Yogyakarta. Para babreso mlebet ing bangsa Jawa utawi rendeng boten dados papalangipun kadang perajin areng ing laladan Kabupaten Gunung itu, tansah produksi. Keporo ing bangsa rendeng menika panyuwunan areng mindha. Salah saweneh lalatan ing Gunung Kidul ingkang sauneh warganipun dados pengrajin areng inggih menika ing dusun Nglaran, Kapanewon Gedangsari Gunung Kidul. Sinausom mlebet ing mangsa Jawa, saben dinten para pengrajin areng ing papan menika sah produksi kanthi cara nota lan nguruk kajeng ingkang sampun dipun besem kanthi rapet. Para pengrajin tetep saged namel areng. Ngatijan salah saweneh pengrajin areng ing papan menika nelakaken Pili sinausa ing mangsa rendeng menika, pandamel areng langkung dangu kabaningaken ing mangsa ketiga, ananging bab menika boten dados pepalang piambakipun ing salbeting tamel areng. Keporo ing mangsa jawah menika panyungan areng ugi langkung inggil. Kadang-kadangipun areng tamelanipun menika dipun sate ing para bakul angkringan lan pangusaha kuliner bakpia. Kajeng ingkang dipun ginakaken kangge tamel areng menika saking maneka werni jinis, wiwit saking kajeng jati, akasia, enggo mahoni. piambakipun pikantuk ban bagen kajeng menika saking pangsa grejen. Penane iki nggih mangke wonten sing cejang, enten sambi, enten sing kunosari. Hmm. Kagem keperluan napa niku? Kaperluane niku ketamal bakpia, wonten hmm. nangkringan, wonten gaman kacar. Sa ngantos sampe pesenan pripun, Pak? Sanan karah, Pak. Saben Wulani pun ngati Jan Saket Ndamel Enggo Kaliatus sak areng kanthi di pengaus pitung doso Ewo Rupiah Saben Saki Mekaten Saking Gunung Kidul setiap Budi Asung Palap.